mati. Hei. Aduh. Oke lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat semuanya. Ini para teman-teman sahabat ngarit dan para sahabat Ramban berkumpul membenahi jalan ya sahabat semuanya. Rencananya mau dicor ya. Ini berkumpul-kumpul. Nah ini loh sing pernah saya video karena jalannya rusak kena terjangan banjir. Nah ini mau dibangun. Di saat ini mencari pasir ya sahabat semuanya. Oke, ini teman-teman semuanya para kumpul istirahat ya. Nah, ini yang mau menyumbang semen juga boleh, monggo. Langsung pinarak ke mriki kowe. Iki wis ngumpul kabeh para kanca-kanca tukang peramban lan tukang ngarit. Wes. Nah, iki lho pemirsa apa? Iki rambanane yo salah semene tapi sik tipikal mah dalane darurat ya. Dalane darurat ya. Wes. Pokoke ngene pemirsa. Pokoke lek urip ning kampunge guyub rukun ya. Jan adem ayem loh jinawi iki lek yo ngene iki. Iso ngumpul-ngumpul bareng. Kan timbalan tamu nih. Wes, ngene pemirsa yo matur suwun. Monggo yang pengen menyumbang dana semen monggo. Ya kok panjang jak kuat. Tak ongi siji. Banget jak kuat. Ojo tapi kalau kau butuh kunjang iki teko ngomah iki biasa. Jalan. Radang banget nih Gus. Ditumpang nih Kang. Kotor anu nih. Emang tak tumpang nih kono kene di atas. Iya tumpang nih. Jalur sarapan.
Terus tak ini ya. Aduh. Kayak selip kayak bagus baju terus. Ini bagus baju gitu. Alah ra kena. Wis niwa wis ra kena dipukso. Ora jadi.
rasane. Halo. Sing mang sing ora ke video. Aduh, sing mau ora ke video bolo. Wah, akeh emang videone. Pokoke. Wis oke, matur suwun ya, pemirsa. Oh. Awet nih pemirsa iki. Kan aku sik leren aku pandelku sangit. Oh, lulus pemirsa, lulus. Aku nih kono meker kok saya panas pandelku. Ning kono pan mandek. Yer, aduh iki aku no. Selip. Oke, dilarut nih kono kae pemirsa. Pelarutan. Apa, Kang? Iya, ngenteni kaya sik. Iya. Ditumpuk ning kono kan asat. Oh, prosesnya lho. Berjuang ke jalan. Proses. Oh, enak wong ngono-ngono. Orok. Ya tumpuk ngono, Kang. Anu, apa ngarane iki? Asat. Kenapa pemirsa? Perjuangan arep garap jalan tukang ngarit lan tukang peramban iki. Mbah Anto yen kono kae. Wis perjuangane wis pokoke disepui barang Mbah Bendo wis. Piye? Alah nek tunggal aku mang iya ngono. Selip ning kono. Bolo. Iki mang wis balik ping mbuh. Sampai oleh sekitar 2 kepunjul. Pemirsa. Sama sing mau lali ora ke video mergane iki lho wali aku. Ora ke video. Iki sik arepe lumeser neh, kanca-kanca sik istirahat. Ngopi-ngopi, ngono kopine ning kono kae rokokan. Ya pemirsa sik anu. Wis ngene pemirsa. Pokoknya semangat terus para pejuang ngarit dan pejuang meramban nih semangat terus kompak pokoknya. Urip ning kampung yo ini guyub rukun pokoknya aman gini loh jan sahdu. Wis ngene matur suwun. Dan sip kono mau warah gentang-gentang. Lho, mau warah gentang-gentang. Pemirsa. Oh, panas gentang-gentang. Pokoknya ngopi, ngudut, gitu. Jalan sip, belum pemirsa. Matur suwun kanca-kancaku kabeh ya sing support sing ndongakne kanca-kancaku matur suwun berkah selalu dina Minggu acarane gerakan. Gitu, golek raban terus gerakan. Oh, sisine ngono kae. Yes, ngelek ning lho pemirsa. Ngelek ning pasir dilarut, ya. Dilarut ngono kae. Terus. Ken kono Kang sekne. Yo ngono sekne ken kono wis.
Elek aset enteng. Yang kocer-kocer kayak gawa banyu malah selip. Proses pejuang wong ajan, pejuang tenanan nih pemirsa. Perjuangan. Iki mang wis nek obal ping 10 kunjul. Lali mang sing awal ndak tak video sing selek-selek numplek-numplek mang. Sen kelalen. Pasire ya betenanan, pasire. Didongakne karo Mbah Anto barenge. Sing dongakne Mbah Yaine barenge. Terus ngene pemirsa matur suwun. Semangat terus kontene. Ra dadi. Hei. Talang. Kebun liwat. Oh, no. Mereka balik, Mbah. Mereka. Ra dadi. Hei. Aduh. Talang. Longgeng. Cek dari, Mbah. Dari. Sing tak paling medani ini gini, juga kan biyen lho. Aduh, ngger iki ngomong kae marono. Nggih. Pokoknya kene lho sing anu. Wis ora kena te. Iki panggah lho. Ini Junjungane ki undurne. Sekne. lha kok undur iki. Berarti dipakai kamu. Ono aku yo nyeblok ning kono kae masih tok. Undurne toto sor. Darurat dalane yang darurat. Darurat bolo dalane. Kelintinge lho, penglaris dan penguat iki kebo. Lah kebone lho pemirsa. Ora muni, 3 anjeli. Oh. Ya, saoran-oran iki lek nggawa pasir kan muni klontong-klontonge dadi kan kaya kebo lho. Nah kaya tak tok ini tengah ngono kon muni. Lintinge sapi kakek kok isik. Ya. Ondeng ngono. Ya, betul. Tahu wae pol-polan. Oh, ada pukul. Sekarang tidak pasir. Talang. Kebun liwat. Oh, no. Mereka balik, Mbah. Mereka. Ra dadi. Hei. Aduh. Talang. Longgeng. Cek dari, Mbah. Dari. Sing tak paling medani ini gini, juga kan biyen lho. Aduh, ngger iki ngomong kae marono. Nggih. Pokoknya kene lho sing anu. Wis ora kena te. Iki panggah lho. Ini Junjungane ki undurne. Sekne. lha kok undur iki. Berarti dipakai kamu. Ono aku yo nyeblok ning kono kae masih tok. Undurne toto sor. Darurat dalane yang darurat. Darurat bolo dalane. Lur, ale pasang anu apa usung pasir mang lho, wis dipasang lho. Kelasnya proyek gede nih kan. Usung apa luwih malah rugi. Heeh.
Tekor ngopo sih. Luwe malah. Ini ngocor sak ruwono dawane dalan ya. Perjuangan. Wis ngono bangsa matur suwun. Oh. Oh, gawane. Coba wong. Perjuangan ora ngopo piye, kan penak dalane. Ora mung liwat tok kok kudune. Ngono lho. Wandu mengeran. Lah ambil lopo. Ben rasa. Tiba-tiba pecah. Apa lagi orane kitane di numpang ya nih. Iki termasuk numpang lho wong. Heeh yo. Ah, salah 3 meter. Sing anu kepipek lho. Oh, lah 3 meter. Wah. Semangat terus pokoknya tas perawan. Wah, golek nah. Gonah terus. Tuh. Rasanya pasti usung pasir nih, Bang. Langsung pindah yang seru dah. Ser kono kae. Kamu kan bapaknya Japang kok kengkang. Iya. Wis mending. Enak iki 20 meter. 20 meter ya enak lho iki. Yo, mending ya. Diomongi. Wes, proyeknya dipoto. Oh, proyeknya wong menuwing teko kuwono kae. Sampean. Wes, kirim. Mending. Aku ora nanti data. Entak dataku. Dalang lemu ngono. Datane entek. Heh. Jadi SMS-nya ngaku kok tak kirim. Dan nomor duwe. Lali aku ki, Kang. Lali nomere. Wong kadang ganti HP wis. Jan mending. Iki sak tahapan nah acarane. Lah disekane boluna ya sero Pak men. Kayak yo. Wah. Grup tukang ngarit yo. Membersih. Iya. Kayaknya nanti kayak nerem marane. Iya. Weh, iya peda ning kono dhisik, iso mulai dhisik kono. Lho bolo. Perjuangan ya. Jan. Terima kasih matur semuanya ya, sahabatku. Kekompakan para teman-teman tukang ngarit dan tukang ngalas ini. Nah, ya kayak yang kalian gitu. Ayo, antelan tadi. Let's go. Lara. Lah, oh. Oh, pejuang ngalas ya. Ini ya. Tenan ya.
Lho guys. Podo mulai kok ngalas. Ngono, gone. Dalane super ekstrim. Gitu. Tintene pemirsa. Oh. Wah, utuh lho. Trek kowe. Para pejuang tukang ngarit dan tukang golek watu lho iki. Wah. Satu pom. Kayak ini kono kayak gitu. Endi liyane? Oke, masuk. Hitung ekstrim iki. Jalan ekstrim iki. Ora bareng sayange. Halo. Wah, oh. Liane sentak. Ora bareng. Ya wis ngene pemirsa matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.